Ndekno nek bojo marungoke karo nyuwara saka pawon minggat meneh. Minggat meneh, melu seno kena ngono. Asu. Rumangsaku rombongan ning kaya mungsuh e. Lah sing ngejeki dolan bojone. Sing dolan karo bojomu iku rame ngaku ya. Wong wedok ki ra diapak-apake iso nesu dhewe kok, Pak. Gumun lho aku ki. Lah iya gumun lho Pak aku ki. Ngalami lho ngerti. Oh, kowe esuk ngalami le. Kula anu pikiran sik kowe. Siapno mentalmu le. Wong wedok ki ora ngopo-ngopo iso nesu kok. Kono masak dipangan akeh nesu. Ndekno nek bojo marungoke karo nyuwara saka pawon minggat meneh. Minggat meneh, melu seno kena ngono. Asu. Rumangsaku rombongan ning kaya mungsuh e. Lah sing ngejeki dolan bojone. Sing dolan karo bojomu iku rame ngaku ya. Dewa-dewa gedhe dawa Iso gedhe dawa. nek sapa gadahane maratuwa. Kowe ki aja ngawur. Maratuwamu cilik. Ya. Tak luruti, tak odoti. Suwi-suwi mundak gedhe. Iki nyambung. Iki nyambung. Warga jorok tenan iki. Aja sok lungguh nang lemah lho. Jagani nek kacangmu tukul. Tukul li rumangsamu kacangku ki melet mengisor ta. Ya ya mbah aku lho urung tau roh kacangmu. Iso merambat teko lemah ki. Yo jagani, engko nek tukul malah sulaya to. Kowe ya tak kandhani wong lanang-lanang ya. Mbok kandhani apa? Aja sok lungguh ning dhuwur beras. Apa renek nggon apa piye? Biyen aku pas urung duwe bojo, aku selalu ndonga. Muga-muga sok ben aku oleh bojo sing bener. Saiki bareng di bojo keturutan tenan. Bojoku njaluki bener terus, ora tau gelem salah. Sayangku, cintaku, Nyapa? aku saiki wis lemu sayang. Terus kon ngapakne nek lemu? Bobotku 25 sayang. Tambahan 5 kilo ngono lho ben genep. Kowe sik sayang karo aku ora? Yo isik no. Kowe sik cinta ora karo aku? Wis ta ora usah kuwatir. Aku malah seneng